Jan-jane Dik aku wis rindu awet 2 taun lawase ora ketemu eling-eling jamane semono rontang-rontong anane ya ana liya drang Citra Dawa. daleme ngendi Karanganyar. saiki pindah neng Mojosongo Nggih. dadi mantune Nardi kowe bapakmu mara tuwa mbokmu mara tuwa mantune Nardi putune Reben Iya. entuk bayu kae Heeh. ya wis lah wis payu ya wis dek kapan Dek Minggu. minggu Heeh. nangkap YouTube mesti oh nangkap YouTube mesti ya semoga berbahagia selalu Amin. menjadi pasangan keluarga yang bahagia dan sejahtera Amin, amin, iya amin, ya amin. nyanyi ya nyanyi manten anyar kok wis minggu iki dina napa kok wis nyanyi kene iki lagi seminggu iki Heeh. wis metu Iya. kowe ora wedi sawan manten kok Ora. Lah emang enak ta? nek urung sesasi aja metu Lah mangan apa? Ora nyambut gawe, Dek. lho lah bojomu ki wani ngrabi kowe ora wani makani Di mantumu ki ya jebule ya ganas Di bojone mangan apa mangan apa lah timbang mangan apa pangan piye Wanita itu harus pakai logika. Kalau cinta aja itu tidak cukup. oh ya maksudnya toh. ki masalah gak seminggu dadi manten iki wis nyambut gawe ora wedi nek sawan manten Ora. oke ora masalah ya nyanyi apa ten manten nyanyi apa Seragenan apa? Napa? seragenan ki apa saka seragen disebut Gemolong. seragenan ngono Kaplupo barang ya. nek Yogya Yogjonan Solo Solonan nek Ngawi Kawin. Jawa Timur Oh, ya lagunya apa Ninggal Katresnan ya, Mas? hah Ninggal Katresnan. oke masal mangan apa sangar mantune Nardi sangar aku duwe mantu ngono kuwi tenan tak yasinke kok sangar angan apa Mas Gareng. Jare bojomu dhisik manten anyar kena sawan. sawan manten lah wong Lah, yo. diomongi nek rong sesasi aja lunga Pas bengi-bengi ngono kena sawan. pemilihan saka nggon danyangan wit gedhe no Heeh. wong ora iso omongan no Tapi ya, bisa ngomong mangan apa Astagfirullah. ini lagune ninggal katresnan Nggih. engko terus ngregani Pak Narip ya Nggih. oke moji roji ya tak sajroning atiku nalika sliramu ninggal aku apa sliramu ora krasa aku kudu sambat karo sapa Tak suwan lelalan mugi-mugi Gusti ngejabai sakapan anggonmu bali bisa kumpul
nono windanana tak enteni ing pucuk ing tresna balung nangka bebasane mung katon-katon sliramu wae. Kang Gareng sampean lah ya wis duwe mantu to. Tanggal 11 Desember wingi. Lah mantumu kerjane apa? Mbur arti aku. Loh, piye to kok? Aku ora omongan nek karo mantuku. Lah iki apa? Jotakan karo mantu kok iso ora ngomongan ki lho. Lah ora entuk omongan aku ya ora omongan. Lah mantumu ki nyambut gawe apa? Sopir Rosalia Indah. Lah kok ora iso ngomongan? Lah kan ora entuk omongan karo sopir. Dilarang bicara sama sopir. Napa lho, Pak? Saking pundi? Saking keluarga? Saking Brambang. Lah bawange, Pak. Oh, saking Brambang. Kersa. Oh, besan. Oh, besan, Saking besan. besan. Niki mau lagune napa? Oh, perahu layar. Iya, iya. Ah, iki berarti langsung munggah ning perahu layar iki engko lagu. Karo anu pring kuning mau lho. Heeh, ya. Pak Tarif. Siap. Ya kuwi mau. Rene. Ayo rampungke. Di. Aja lali. Hey.
Mbak Lia tak aturi tetep jumeneng Nggih, ayu. Mas. Pahargyan dereng paripurna kadang Ngaten. pramuladi ugi dereng warata ngenjong ngaturaken pasugatan kasut nyebar godhong kara Nggih. nyuwun sabar sawetara. Sabar Injih. sawetara. Dongake ya, Mas. Heeh. Pokoke nek sing kondone ngantos rampung, Iya, Nduk. muga-muga bulan iki teko omah utange lunas. Amin, amin, amin. Kok banter dhewe to, Reng? Akeh dhewe ya utange kan tak banter dhewe. Kang Gareng, Kang Petruk, iki kanca-kanca penganten sing dadi bridesmaid mau ah, arep nggak enekke acara kanggo penganten. arep senam. Apa flash mob apa piye mbuh? Lah, Monggo adik-adik bridesmaid kula wau kasuwun medal Bridesmaid ki apa to, Truk? pager ayu apa cara Jawane. Oh, cara aku dhisik ya Pagrayu. Heeh. Saiki iso bridesmaid ngono ya. Bridesmaid. Mumet kepikir tenan. Nggih. Lah kuwi sing ora gaul kok. Bridesmaid mendi? Kok Apa? becret piye to, Mas? Bridesmaid. Lah iya kuwi mau bridesmaid. Kok iki tren masa kini iki ngono kuwi, Mas. Heeh. Saiki pengiring manten iki biasanya dikei bridesmaid, baju sing kompakan itu loh, Mas. Oh, kuwi bridesmaid. Heeh, jenenge. Iya, cara iya. kekinian ki tembunge bridesmaid. Sampean tentara, Pak. Sinoman kok ya. Sinoman tentara lho. Catering iki. Nggih. Niki pring kuning, Mas. Mas Gareng. Bridesmaid-e lho ndi? Endi? Bridesmaid, monggo hitungan ketiga tidak sampai panggung dinyatakan hangus. Mas, Tutut. iki lho sampean ki lho diawe-awe karo Pak Narip. Amit nggih, Pak. Iya ya. Iya, nggih. Iki Pak, Nggih. Pak. Kuwi lho, Mas. Wonten napa lho Pak kaya karo sapa kaya ora kenal lah Alah, iki dadak. kok ya. Piro. Oh nggih. nggih. Alah iki kok ya. Atur nuwun ya, Pak. Pak Nasir matur nuwun. Nggih berkah Pak Narip nggih. Pak Narip matur nuwun. Pira, Reng? Menengah to. Kula ya tak bagei. Iya. Monggo Mas, pring kuning menika spesial kagem Pak Narip, matur sembah nuwun berkah barokah. Mugi rezekine tambah kathah ya Mas Gareng. Amin. Bridesmaid mana bridesmaid? Yuk ngejar waktu bridesmaid. Sebelum adzan duhur ini harus sudah selesai. Lah ya adzan duhur sesuk maksudnya. Omongan apa-apa ra bener. Sesuk. Bridesmaidnya mana? Lah nggak ada bridesmaidnya Pak Petruk. Ayo kita lanjut guys. Oke. Lajeng Pring kuning dulu ya. pring kuning monggo Mas. Karena bridesmaidnya sudah dipanggil berkali-kali tadi. Iya. Pring kuning Pak Narip. Iya. Iya, sesarengan BLS Musik, Azam Sound System, Dahlia Multimedia Video Shooting. Apa sliramu rapi rasa jroning ati aku isih tresno. Apa sliramu ra krasa kangenku kang tanpa upama. Tanggal 19 sasi telu gawe kangen rasane atiku yen bengi ora bisa turu alah wawasku meling sliramu wong bagus. Aku ora bakal lali nalika slip rampung pamit dali. Udan terus sing jalari nganti aku mendem jroning ati. Kepada adik bridesmaid, monggo Nggih. disilakan acaranya bagaimana? Ya Mbak, Iya. ya, Lampung ke. Mangga. Pring
Matur nuwun Mbak Lia Puspita, para tamu menika tasih wonten tata cara